Astaga. Kien. Wong wadon gak didole murah siramana. Aduh, Idi. iku katon karet ya. Bocah ya, dikorok-korok sepatu warisan sing mamaku Bu Hermanto digamplengaken. Keracak lulu ngono nang. Sepatu dikorok-korok, tidak kenapa? Iku barikan lengan iku. Manyung. menjilut. Manyung. Manyung. Nyale tangi. Ditarik blekor. Iya, tangi. Tangi. Hah? Tangi. Ditarik blekor manyung e. Ya ampun. Tangi ku blegor. Lah. Tangi. Cepat dipaksa pisan. Udah dinet. Tinggi Was. Ayo. Ayo sok. Ditendin maning blegore. Emangnya blegor spring bed. Yo iya. Pokol sira. Muncak goblok wong dawuh. Sing bangor dudu lanang. Iya. Sing bangor maki yen. Ayo. Caluk kok mir sing digecek sih. Siap lirut. Apa maning? Ake wong wadon sing padang gawa susu. Apa sih? Aja maning dikenyot dimek rasa. Kerasa mak rasa lu rasane enak ya wis bagian daripada nganggur. Mendua kali. Wingi nyonyo ning larangan balik jam 5 nang. Ya sok gitu triomo. Mangsa kanggone pengikin mangkat sing awit wingi. Dadi sasaran. Goblok. Rapi yang mau hitung-hitung 3 orang WWB aja beli balik. Sekian aja nganglu pengelan. Pilih kayak Aja nganglu payah. Atuh saking tasik madu. Sengaja ngiring tindak aku. Ngati ratu angin-angin. Sebab pus kengelan. Ning kota entuk ning kotane. Ning kampung entuk ning kampunge. Sekian mancing. Ning gua bohok menawa lagi jentul. Ratu angin-angin lagi ruru adem-adem. Kita perlu anak satuan maning mo. Anak satuan apa mo? Dudu satuan kini lung. Oh wong oprek Duduk. Orang samara panggil kin sing diarani satuan bentuk. Satuan Blentung. Satuan bentuk undang-undang. Bukan anak buah mamaku Hermanto. Duduk. Coba lamun bener-bener satuan Blentung aja ning kene. Ayo kongkon minggir. Ayo dilatih. Ayo minggir. Digati. Astaga, bukan kita satuan Blentung. Ada ide Apa? astaga. Hari sirah tangtung lagi apa sirah anakku? Sirah ajar paman di sirah anakku. Anak wong lagi musyawarah tangtung. Apa sih apa? Aja ribut bayakin masalah kopekin. Apa sih? Masalah kopek. Kopek. Iya. Bisa nih sirah hidup tangtung ki. Pasti anak bedane manyong. Aduh lu. Bekop. Mata dicolok. Apa bang? Temenan nyolok. Umbat panen pertama kanggo berobat mata sirah. Paling jaluk bae ning is bapane. Nggih, masalah kopek. Kopek. Iya. Kopek apa? Pentil. Dudu kopek. Apa? Susu blek-blek. Betuk-tuk dulu ayo. Sana iya ditabui sejen. Tang tung. Deh. Harapan apa sih? Soek aja
Ya apa bedanya nang apa ning kene muni santri kenang lebakin gember. Jelas beda. Bedanya ning leban di. Aikin matang tung soten muni niati pendile cilik. Oh sing loro pentile cilik bisa nek kene gember. Aikin maber Manyung aja main remet iku. Wah. Mateni batur Jung. Mateni batur. Temen. Nang mati sekalian kokon balik ning alam barca. Lamun mirut balik ning alam barja, sira bature sapa? Oh iya lang. Angel nang. Angel sedermaju rur potongan mengkonon. Beli nemu kita. Maaf. Tos jablay. Untuk jagate nang. Apa ruru satuan mengkonon untuk jagate. Gendake piki. Sekian manyung nenek. Ada kau. Oke, makanya Dewi angin-angin. Nah, Saluk dewe angin. long rundingan. Iya. Hayu Syakir Mas. Pekakas pram. Apa? Golok, lading, arit, sendok piring. Wis dah. Wis teka. Wis. Berarti kertas mati open yang dah. Lebih teliti. Hayu padang belati Dewi angin-angin. Disambil kita gati Dewi angin-angin ana sarate. Apa mani syarat? Sebab kita ki manyung murua dewe. Apa je? Gati ning kota, gati ning kampung sampai mentok ning tengah-tengah gua. Dengkuleng rasa kaken teklok, gorokane serak pengen minum tebruk. Disambil ngenteni tebruk teka manyung kira-kira cocotnya bari geringan. Beli sopan cocot. Sirane aduh ngomong ke kasar be cocot. Aja cocot goblok. Apa nyung? Kira-kira sing alus, sing bagus, sing sopan ki. Kasar iki. Kasar calung. Aja cocot. Oh, jadi salah lamun kita ngomong cocot ya kasar. Sing sopan. Bangus. Waduh. Oh, maksudnya kita manyung suara kemasannya ditokakan. Boleh. Ayo, kira-kira ngormati. Wong tugu. Iya. Jablay. Ambil kangkong hormati wong tugu ya beli. Ambil yang aja pada pegel. Iya. Ya beli kah? Sedulur pertokak abe. Singin dinti. Sing sambil maya toko. Siapa? Kang Agus. Oh iya. Kalau bature kang. Iya. Tulis sing panitia buit badin teka. Teka manis saparane. Kopone is. Oh iya. Tulis kang bature reang dewek. Siapa ika? Bapak nerehan karo mimi nerehan. Ana wonge. Oh batur sakelas lagi sekolah. Ya wong kene wong tugu ning. Iya. Wong sing pekandangan. Siapa ika? Yayu Mas Guru. Waduh. Yayu Mas Guru. Saking pekandangan. Iya. Teka mene. Teka. Ya ku sing garep mandeg kulo. Oh, bakal tuan rumah. Dudu mandeg sandiwara, mandeg manyung. Oh. Ayo. Manyung ngormati Mama Iis jarepan nyonyo apa? Doli kanggo sedulur sing longok. Sapa? Doli kanggo sedulur manis si Majasi tekan Heus. Iya. Tek jajal kanggo kangkuwu karo Kang Tasmadi kedik karo Kang Kliwone keding. Iya. Lagu dangdut bikin makin. Iya. Tapi album bikin lawas. Tapi enak dirungokakne Hartati. Mas kelingaten yo. Ya cak batak rayang-rayang. Iya bocah Ciberang sing dewa. Ya Hartati. Iya. Kayak demenane kita senong puni wartel. Masih kelingan bae lalu. Aduh, Kang Hartati. Kang Bowo karo Kang Duran. Syair dan lagu untukmu kasih. Nok ima. Yang lama ku tinggalkan. Oh yeah. Selama ini.
Jangan kau menyiksa